من أنا من أنا من أنا لولاكم كيفما Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi wa min barakatihi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fi hadal hadisi. Lan iku ing dalem ikilah hadis isun utawi makna gegerei. Makna gegerei, gerei itu disuruh sebaiknya. Wanadbun lan nyunatake. Ala dzikrillahi ing ngatasé zikir marang Gusti Allah. Maksudnya memperingatkan kita untuk selalu zikir kepada Allah di manapun tempat, di waktu apapun. Kalau di WC boleh zikir, ya boleh, tapi dalam hati. Fi kulli waqtin ing dalam saben-saben wektu ala halin ing atase ala hali thaharatin ing atase tingkah suci. Baik dalam keadaan suci wa ghairi halan liyane thaharah. Faradu qauliman lanola pengucape wong. Lanola pengucape wong angkara kang ingkar sapa man. Dzalika ing mengkono-mengkono hisun wanadbun. Dalika ing mengkono-mengkono isun manadbun wa huwa utawi qauluman iku qaulun dawu yurwa kang diriwayatake apa qaul iku qaulun dawu yurwa kang diriwayatake apa qaul ani Ibnu Umar saking sahabat Ibnu Umar ana sak temene sahabat Ibnu Umar iku kana ana sapa sahabat Ibnu Umar iku layat kuru ora zikir sapa Ibnu Umar Allah ing Gusti Allah illa wa huwa angin utawi Ibnu Umar iku tahirun wong kang suci. Maksudnya Ibnu Umar itu kalau mau zikir, mau berzikir itu selalu dalam keadaan suci, tidak mau berzikir kecuali dalam keadaan suci. Akhirnya ada orang yang mengatakan bahwa kalau tidak suci ya nggak boleh zikir. Zikir itu harus suci. Lelek nang WC, mosok nang WC kalau zikir? Ya boleh, tapi di dalam hati. Bismillahirrahmanirrahim. Warwiya lan diceritakake apa misluhu padane kaule Ibnu Umar an Abil Aliyati saking sahabat Abil Aliyah wal Hasani lan Hasan. Nah ini maksudnya zikir itu boleh dilakukan dimanapun. Tapi kalau para sahabat itu dia itu mau berzikir kecuali dalam keadaan suci. Tidak akan zikir kalau nggak suci. Ini memberikan pelajaran bagi kita itu disuruh suci dalam keadaan apapun kecuali memang perempuan yang sedang tidak suci. Kalau laki-laki kesempatan sangat banyak untuk selalu suci. Habis kencing sekarang itu dimanapun ada tempat wudhu. Sampean berhenti di pom itu ya ada tempat wudhu. Jadi setelah kencing ya wudhu lah biar tetap suci. Walaupun nanti terus batal nggak apa-apa. Tapi zikir itu ya itu sebaiknya waktu kapanpun baik dalam keadaan suci maupun tidak suci. Wabil majmu'i syarhil muhadzabi wabil majmu'i tadi kuing dalam kitab majmu' syarhil muhadzabi ya kitab majmu' syarhil muhadzab atas niatu utawi maca bismillah iku mustahabbatun disunatake fil wudu'i ing dalam wudu. Atas niatu utawi maca bismillah iku mustahabbatun disunatake fil wudu'i ing dalam wudu wa jamil ibadah lan sekabehane ibadah wa ghairi halan liyane ibadah minal af'ali nyatane pira-pira penggawe hatta inda jima'i saengga nalika jima ya kan maca bismillah ben ora diganggu direwangi demit ila angkola marang sak temene marang yen tok dawuh sapa Nawawi iklam sira an akmala tasmiyati sak temene luwih sampurnane maca bismillah
iku ayakula yang ngucap sapa wong ngucape bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim. Baik kala mongko lamun ngucap sapa wong bismillah ing lafaz bismillah faqat mengketok mongko blok mengketok hanya itu hasola mongko hasil apa fadilatu tasmiyati kautamaane maca bismillah bila khilafin kelawan tanpa perbedaan pendapat bila khilafin kelawan tanpa perbedaan pendapat. Jadi kalian mengucapkan bismillah cuma bismillah itu aja nggak apa-apa, nggak masalah, nggak tanpa ar-rahmanir-rahim. Soro'a mertelaake bihi kelawan hasola sopal mawardi di kitab bagi ing dalem kitab turune mawardi al-hawi rupani kitab hawi wal iqna'i lan kitab iqna. Wa imamul aromaini lan mertelake sapa imam aromain wa ibnu sibahi lan imam ibnu sibah wa syekhu nasrun lan syekh nasor fi kitab bihi ing dalam kitab syekh nasor al intikhabi rupane kitab intikhab wal ghazali lan imam ghazali fil wajir ing dalam kitab wajir wal mutawalli lan imam mutawalli war royani lan imam royani wa rafilan imam rafi'i wa ghairihim lan liyane kabeh. Wallahu ta Gusti Allah iku alamu dat kang utaneni wa pilih asyati ing anati talibina lan iku ing dalam kitab asyah ing anatu talibin ma utawi dawuh naso kang mertelake ing ma apa kaula iku kaula dawuh sapa Imam Romli fin nihayatin dalam kitab nihayah waliyataharro lan supaya atau waliyataharro lan becik nemen sapa wong istihdara dalika ing amring ngadirake mengkono-mengkono bismillah ayat lahu tegese pengucape wong bismillahi ila akhirih ing lapat bismillahi ila akhirih indal inzali nalika metu mani ketika mau memasukkan gula yaitu baca bismillah fa innalahu maka sak temene iku kaduwe istidor asaron ono lapet bayinan kang pertelo asaron lapet bayinan kang pertelo fisolahin walati ing dalem bagus anak wa ghairi lan liyane solahil walad fadu isya'il bikarati utawi iki ku nerangake bedah selapute perawan apa tadi bedah selapute perawan wa ala zaujilan iku ing atase bojo lanang ayub sira utawi yen to ngekahake sapa zauj minal mudaibati saking guyonan maksudnya tidak langsung to the point ajar enggak ya dipegang ujung jarinya dulu dipijeti dhisik di senggol-senggol dilekitik dicubit. Bismillahirrahmanirrahim. Wal mulai batilan dolanan irunge apa dolanan kupinge qabla ayyabda'a dalam sadurunge yen to ngawiti sapa zauj qabla ayyabda'a dalam sadurunge yen to ngawiti sapa zauj fi fadli sya'id bikarati ing dalem bedah selaput keperawanan ing dalem bedah selaput keperawanan wayak tunulat ono apa amruhu perkarane fardu isya'il bikaroti iku billaini kelawan alus atau alon billaini kelawan alus aja langsung ajar koyo kata talinu saenggo lemes
apa sapa zaujatuhu yo iki zaujatuhu la alahu zaujatuhu kuwi nek tae bojo wadone zauj mau sartane zauj sehingga mereka sudah maksudnya itu ototnya itu sudah enggak kaku gitu loh relax bisa jadi sudah relax walaihi lan netepane sapa zauj bimutaibati batinil fakhidaini kelawan dolanan jerone pupu loro pokoknya bermain di bagian kedua paha. Mainan apa ya nggak tahu pokoknya ya mainan pokoknya ya disenggol-senggol apa dia apa nih. Kata Yalina sehingga lemes apa fakida ini nggak tegang biar rileks gitu istrinya biar rileks nggak terlalu tegang. Fayang farija mongko dadi benggang apa faida ini Faya zulum mongko gampang apa al-amru perkara ngalahi ing atase zaud jadi sehingga suaminya nanti mudah untuk mengawalinya. Jadi jangan main kasar, pelan aja. Ya pokoknya ya itulah tadi. Yo pijet-pijetan dhisik ora apa-apa. Mbok sing dipijet ndi pokoke yo pijetan. Iya. Wis ora. Iki diketuk nang. Bismillahirrahmanirrahim. Faiza hasalan alika krasa sapa zaud zaud minha saking zauja apa jenenge Bismillahirrahmanirrahim. Data nanti enggak ramu-ramu nanti. Bismillahirrahmanirrahim. Saking zaujah bila ini kelawan alus atau lemes aula jamangka manjingake sapa zauj ngutwahu ing gautani zauj gautawi ya gauta pokoke pedang naga puspani. Bila ini kelawan alus aidon ale malih padha karo ketika krasa mau wala malin lan ing atase alon-alon setitik per wala yusiru lan ora ngekehake sapa zaud minal ilaji saking manjingake zakar awit dab'i utawa ya nolak bisidatin kelawan keras maksudnya langsung apa nah iya jangan langsung ngaget maksudnya ketika gol mentalnya jangan terlalu keras nah iya makanya itu karena alon-alon hatta idang fadho sehingga nalika dadi bedak apa al risya'u selaput apa risya'u selaput ya tarokat maka tinggal sapa zaujatahu ing bojo wadone zauj didemne dhisik didinginkan dulu berhenti dulu sebentar kolilan kelawan sedilo litazila supaya ngilangi sapa zaujah supaya perempuannya itu menghilangkan asarodami ing labete getih bekasnya darah itu biar dihilangkan dulu nanti baru lanjut setelah perawannya itu bedah. Waliyat rokahalan lan drapun tinggal sapa zauj ing zauja supaya tinggal sapa zauj ing zauja saatan ing dalam mangsa sak mangsa tastarihu kang ngaso sapa zauja
biar istirahat dulu. Maksudnya istirahat itu biar kan tegang, waktu itu tegang. Perempuan itu kalau lagi pertama kiri ini tegang. Mana ya? Lan iku ing ngatasé zaujah antah tamu. Antah tamma yen to merhatiake sapa zaujah jidan lawan banget. Binadhafati hadal maudhi'i kelawan bersihe ikilah panggonan. Kelawan bersihe ikilah panggonan. Minha saking zaujah bil mutahhirati kelawan pira-pira perkara kang suci hatta yaltaima sehingga dadi waras apa jarhuha tatune mar'ah ben rada lorone rada ilang ngono cara bahasane kuwi mau. Lho iya. Dia sakitnya itu rasa sakitnya itu dibiarkan dulu biar dia rileks dulu. Nanti kalau sudah rileks, sudah mulai itu sudah dibersihkan baru lanjut. Alon-alon yuk coba banter. Abdul iskali fadil pikaroti utawi luwih utamane bentuke utawa carane bedah keperawanan. Model apa gaya iskal gaya utawi iku mertelake luwih utamane pira-pira bentuke bedah keperawanan utawa gaya bedah keperawanan. Wa afdalu iskali fadil bikaroti utawi luwih utamane bentuke bedah keperawanan wa izalatiha lan ngilangi fadil bikaro iku antas talqiya yen to mlumah sapa al mar'atu wong wadon tidur terlentang perempuannya ala doria ing atase gegere mar'ah maksudnya ya tidur terlentang biasa ya siap-siap jadi kiper watat kiper yang selalu kegolan watat wiyalan yen to nekuk sapa mar'ah fahidaiha ing pupu lorone mar'ah wa qading faraja lan teman-teman dadi benggang apa fahidaiha dibenggang maksudnya pup kedua pahanya ojo rapet Kata tasiko sehingga tetemu apa faidaihi bikaiti faiha kelawan walikat lorone zaujah maksudnya dia tarik ke atas, pokoknya sampai pupune ini nempel nang kene. Wes pokoke ora coba bayangno. Besok langsung praktek ae dadi aja bayangno. Pokoke dengkule ditarik teko. Maksudnya di ono kae lah pokoke Mas. Enggak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Zauju tawi bojo lanang iku yuqabilu ngambung sapa bojo lanang nucup sapa bojo lanang zauj syafataiha ing lambe lorone mar'ah. Maksudnya ketika sudah seperti itu sudah memasukkan bolanya memasukkan bola bukan pedang naga puspanya ke sarungnya sudah masuk itu ya pokoknya ya itu disuruh berpagutan hatta latasyura sehingga ora krasa sapa mar'ah bil araji lawan rupot makanya biar tidak tegang gitu loh ketika masuk sudah masuk kerangka yaitu biar tidak tegang makanya cium bibirnya bahasa kerennya sekarang ya berpagutan lah awil khofil tawa wedi bayang pariju maka dadi mengo apa farju farji iya nanti kalau dia tuh tegang nanti gak mau gitu loh kalau makanya dilemeskan
dilemaskan dengan berpagutan tadi sehingga rileks perempuannya itu dia menikmati atas, bawahnya nggak tahu, tahu-tahu sudah bocor itu. Wasyaprono lan lambe lorone perci, lambe lorone perci. Mimma saking perkara ya salukan dadi gampang apa ilajung lebokake. Mimma saking perkara ya salukan dadi gampang apa ilajung lebokake li zauji marang bojo lanang biar laki-lakinya mudah memasukkan bola tadi. Wada utawi iki wada utawi iki iskal wa ya hada iku afdalul iskali luwih utamane cara atau bentuk garis miring gaya. Wa asanu lan luwih bagus-baguse iskal. Ilam sira anna hisyaul bikarati ana sak temene selaput perawan wis enak. Iku mutanawiun warna-warna. Jadi wanita itu selaputnya ya beda-beda. Paminhu mongko iku saking mutanawi hilali syakli bangsa bulan sabit bentuke. Bangsa bulan sabit bentuke seperti bulan sabit. Laki-laki nggak tahu itu, kalau belum punya istri nggak tahu. Au musyarsirun utawa beber. Maksudnya lebar. Wahyu jatuh lan ditemu min hisyail bikaroti saking selaput perawan apa ma perkara lahu iku kang iku kedue ma fathatani utawi buka loro. Jadi maksudnya ada dua tahapan membuka selaput perawan itu, ada dua tahapan. Ini lagi jadi dokter Boyke. Bahwa utawi ma iku lisya'uraqikin. Selaput kang tipis iku hisyaun, selaput rokikun kang tipis. Yasilu kang tumeka apa sangkuhu kandele hisya tumeka ila milimetrina tumeka marang milimeter sak milimeter bahwa mongko utawi hanya beberapa mili gitu aja, atau mungkin 1 mili kan itu kan kecil banget, berarti tipis banget, itu menjadi bahaya. Makanya kalau di tempat-tempat wanita itu kalau masih perawan dilarang ada timun, ada terong, bahaya. Bahaya. Itu kalau selaputnya tipis, itu kalau buat mainan nanti bisa jebol. Ya. Naudzubillah min. Bismillahirrahmanirrahim. Bahwa mengkote isya iku rokikun tipis jidan kelawan banget. Itu kalau cuma 1 mili atau beberapa mili itu sangat tipis. Walidhalika krono mengkono. Rokikun jidan tadaru wedi sapa al-fatatu wadon nom. Min muawalati idkhali usbu'iha saking nandangi manjingake drijine mar'ah fatat, saking nandangi manjingake drijine fatat. Makanya jangan sampai kalau itu tipis itu kalau wanita sedang bahasa Inggrisnya cewek sedang bersuci itu ya jangan terlalu dalam, nanti terkena driji, terkena jari-jari masuk, nanti malah perawannya beda sebelum. Nah itu kan nanti kalau dituduh nanti kamu nggak perawan, nggak mau, makanya hati-hati. Kalau nggak mau hati-hati, jangan sampai terlalu dalam lek ngosoki. Bahaya mongko utawi fatat iku muhawalatu abisatin nandangi ameng-amengan yo jajan-jajal ngono. Coba-coba. Tragedi. Mafufatun
kang diupengi bil mukhatori kelawan pira-pira kekhawatiran. Padahal isya'u mongko utawi ikilah perawan selaput arroki kukang tipis, maksudnya ada dua tahap selaput itu. Yang pertama selaput tipis, yang kedua selaput agak tebal. Nah itu selaput tipis itu rentan, makanya biar wanita itu sangat menjaga keperawanannya, agamanya, itu kan menjadi tanda bahwa perempuan itu memang dia itu benar-benar menjaga keperawanan, dalam arti nggak sampai terjadi hal-hal yang tidak diinginkan sebelum mempunyai suami. Eko enwanu afatiha tetengere kareksone fatat, jadi dia terjaga dari hal-hal yang tidak diinginkan. Wadiniha lan agamane fatat, karena dulu ada seperti itu. Ada kalau ya pokoknya di suatu perkumpulan wanita, di situ yang isinya wanita di pondok pesantren itu ada itu gara-gara ya nggak tahu yang namanya wanita kan, ada yang benar ada yang tidak. Akhirnya karena dia itu di pondok, terus mungkin sudah waktunya nikah, belum nikah, akhirnya praktek dengan terong. Ketika praktek dengan terong, mungkin saking menikmatinya akhirnya ditarik pugel. Akhirnya dibawa dokter, kan jadi malu-maluin gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Bal wahayatihat balik lan uripe fatat, kehidupane fatat. Wa bal wahayatihat balik kehidupane fatat wa min tabi'i lan iku saking watek anaut warrajuli sak temene anggota badane wong lanang iku qadirun kuwasa ala tamziki hadal isyai ing atase nyuwek ikilah selaput arroki kang tipis. Nah itu pada naga puspa. Wa yumasilunahu lan gambarake sapa kaum ing hadal isya kaman kaya wong yadri bukan mukul sapa man jedat tobak lati ing kulite kendang. Biasa kelawan teken. Biasa dorbatin kelawan tabuhi kendang. Saking pandre tahu apa masa jebuan. Amu diaten kang bangsa kayu. Faya syaklu mangko dadi begar apa wisau selaput. Maskuban hale dibarengi bibit lotorotin kelawan unjul pira-pira tetes. Unjul pira-pira tetes minat dima saking pira-pira getih. Kot la tajawazu terkadangan orang liwati apa kotorot al-khamsa kotorotin ing 5 pira-pira tetes, terkadang tidak melewati 5 tetes, jadi cuma sedikit darahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kaya apa yakti nekani sapa arrajul wong lanang alau ing bojone rajul. Kaipale kaya apa yakti nekani sapa rajul wong lanang alau ing bojone rajul. Li rajule ku tetep kedue wong lanang ayat dia utawi yen to nekani sapa rajul. Ayat dia utawi yen to nekani sapa rajul imro'atahu ing bojo wadone rajul. Kaifa syaa ale kaya apa karep sapa rajul. Mok kebilatan ale madhep utawa sangka ngarep pamud birotan utawa sangka mburi. Boleh, terserah laki-lakinya mau nyemes gaya belakang atau gaya depan. Gaya atas. Terserah. Allah, kepo. Mujibatan. Ya apa to mana nih? Bokong.
Mujibatan halih merkungkung ngono lho. Halih merkungkung ngene manane bongkong. Merkungkung ala wajiha ing atase wajahe mar'ah. Maksudnya kalau lewat depan ya itu merkungkung di atas pokoknya nggur ngono kae lah. Wala harbin lan ing atase pinggir gaya miring. Ai ala janbin tegese ing atase lambung. Gaya miring ya boleh sak karepe. Itu kan tapi ya ada yang paling baik. Paling baik ya seperti yang tadi, antas talqiyah, perempuannya melumah. Terus pupune dengkule ditarik munggah diteko. Bismillahirrahmanirrahim wa qaimatan are ngadeg. Wa jalisatan lan ale lungguh. Wa qaidatan lan ale dodok. Satu. Ala ayadura ing atase yen ta wedi sapa zauj adubura ing wati dubur wal haidota lan nalika haid. Yang penting laki-lakinya jangan jalan kangkung nggak boleh diajar ya. Jalan kangkung, jalan genjer ya. Itu jangan. Jalan ya wis pencoy jalan kentut nah ya. Itu dan atau sedang palang merah. Ketika istrinya sedang palang merah ditahan dulu. Yo, dicepet-cepetnya lawang. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Allahu subhanahu taala. Nisa hukum. Nah, wong istrinya lagi haid itu enggak boleh. Ya daripada pakai bahan sabun dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Nisa hukum utahe pira-pira wadone sira kabeh iku asun pegagan lakum kedue sira kabeh. Faktu mongko nekanana sira kabeh harsakum ing pegagan ira. Anasyikto ngale kaya apa karep sapa sira, terserah bebas. Hale kaya apa karep sapa sira. Ai kaifa tegese hale kaya apa syiktum karep sapa sira. Tapi soya ini lan nang den tutur ing dalam kitab Sahih loro, Sahih Bukhari Muslim. An Jabirin saking sahabat Jabir. Iku kola dawuh sapa sahabat Jabir kanat ana sapa al Yahudu wong Yahudi iku takulu ngucap sapa Yahudi. Idza jama'aha nalika jima sapa Yahudi ing rajul ing zauja ing zauja min waro'iha saking burine zauja. Bila dia itu memasukkan karambol dari belakang, ja'a mongko teko sapa alwalatu, lahir sapa alwalatu anak ahwala hale kero itu kalau ya itu pokoknya seperti itu kalau dari belakang mainnya panazat maka temurun enggak maksudnya gini loh maksudnya orang Yahudi mengatakan itu nanti kalau dari belakang nanti bila keluar nanti matanya apa juling itu nanti matanya juling. Nah itu enggak seperti itu yang buat itu siapa yang menjadikan apa yang menciptakan itu siapa kok bisa menentukan kalau dari belakang terus juling kayak gitu ya enggak bebas yang penting buatnya dengan nafsu jangan enggak nafsu. Bismillahirrahmanirrahim. Panazat mongko temurun apa nisaukum arsul lakum fa'tu harsakum anasyitum ayat nisaukum harsul lakum fa'tu harsakum anasyitum Al-Baqarah 223. Jawa tangi hadis Al-Bukhari Imam Bukhari hadis nomor 154 Al-Sahifah 8. Wa fi labin lan iku ing dalam siji lafaz lil imami muslimin
kedua Imam Muslim. Insya'a utai lafat insya'a lamun karep sapa zauj mujbiyatan ale berkungkung wa insya'a lamun karep sapa zauj ghaira mujbiyatin ale tanpa berkungkung. Maksudnya berkungkung itu baik dari depan maupun dari yang lain. Mujbiyatan itu dari depan, gaya depan seperti ya umumnya orang lah, karena kan mungkin belum tahu gaya-gaya yang sensasional. Bismillahirrahmanirrahim. Wairu ana zalika sakliyane sak temene mengkono-mengkono annasyitum iku fi somamin yang dalam golongan wahidin kang siji, sementing golongan siji tok sing diajar, enggak golongan loro ya. Bukan pokoknya ya kan namanya golongan itu kan banyak, jadi ya iya loh, makanya itu loh banyak, nggak cuma bawah aja dua, atas dua. Nah itu makanya itu jangan sampai yang seperti itu apa kelakuan orang-orang kafir, itu kebiasaan orang-orang kafir, orang zaman dulu yang kafir itu kayak gitu, kayak apa pokoknya kayak gitulah, semuanya dimasukin, nggak depan, nggak belakang, nggak atas. Bismillahirrahmanirrahim. Na'udzubillah min. Wa ani bani Abbas saking sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Amin. Kala dika sahabat Ibnu Abbas karena ono ku hadal hayu ikilah pedukuan minal ansori saking sahabat Ansor. Iku minal ansori saking sahabat Ansor wa hum utawi hayu hadal hayu iku ahlu wasanin, ahli nyembah berhala. Ma hadal hayi sartane ikilah pedukuan min Yahudi saking min Yahudin saking wong Yahudi, min Yahuda saking Yahudi. Wa hum utawi Yahud iku ahlu kitab bin ahli kitab. Wa kana lan ana sapa hadal hayyu sik. Wa kana lan ana sapa Yahud iku ya rona nekotake sapa Yahud lahu marang Yahud fatlan ing kautaman alaihim ngalahake hayu. Fil ilmi dalam ilmu. Bahkan mongko ana sapa hadal hayu minal ansor iku yaktaduna padha anut sapa hayu bikasring kelawan akeh min filihim saking penggaweane ahlu kitab. Jadi sahabat Ansor karena mereka itu tahu bahwa zaman ini Bani Israil itu orangnya pinter-pinter, tahu agama, makanya mereka banyak mengikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Bikasiring lawan akeh min film saking penggaweane ahli kitab wa kana lan ono iku min amri ahli kitab saking perintah ahli kitab apa alayak tu yen to ora nekani sapa ahlul kitab anisa ing pira-pira wong wadon ila ala harfin kecuali ing atase pinggir dari pinggir. Padahal ta mengkono ala harfin iku astaru luweh nutupi ma'i perkara takun kang ana sapa almar'atu mar'ah ngalaihi. Fakana mengko ana apa hadal hayu ikilah pedukuan minal ansor saking sahabat Ansor iku kat akhadhu teman-teman ngalap sapa hadal hayu
min filihim saking bidzalika kelawan mengkono-mengkono alayatu nisa ila harfin. Jadi nggak boleh gaya duduk, gaya belakang nggak boleh. Wa kana lan ono apa dalayu ikilah pedukuhan min Quraisyin. Saking wong Quraisy iku yasyrahuna padha jima kanthi posisi mlumah. Iku yasyrahuna padha jima kanthi posisi mlumah sapa Quraisy. Anisa ing pirawa wong wadon. Sarhan kelawan ya jima mungkaron kang mungkar. Wa yataladzaduna lan enak-enakan sapa hayu min Quraisy, hadal hayu min Quraisy min guna saking nisa. Nah, wong Quraisy itu seneng biasa gaya depan, gaya belakang, gaya melumah, gaya mbuh pokoke. Mukbilatin ale madhep wa mudabiratin lan ale mungkur, baik dari depan maupun belakang. Wa mustalqiyatin lan halim lumah. Jadi ketika itu kan apa orang Quraisy datang ke Madinah, ketika datang ke Madinah, ya mereka kan terus karena istri-istrinya ditinggal di Mekah, akhirnya oleh orang-orang Ansor yang istrinya 4, 5 itu dikasihkan. Ya tak wae bojoku sita. Gratis. Bismillahirrahmanirrahim. Pada apa mongko tumandang sapa rajul ndi mau? Falamma qadima mongko bareng teko sapa muhajiruna wong kang hijrah kabeh al-Madinata ing kota Madinah ya tazawaja mongko rabi sapa rajulun wong lanang. Tazawaja rabi sapa rajulun wong lanang minhum saking muhajirun. Imro'atan ing wong wadon minal ansori saking sahabat Ansor. Ya fadhahaba mongko tumandang sapa rajul iku yasna'u agawe sapa rajul dalika yang mengkono-mengkono yasyrafuna ya pangkarathu mongko ngingkari sapa imro'ah ing rajul ngalahi ing atase dalik. Loh kok gaya belakang bareng Mas kira. Aku gak tahu ngono kuwi bisa nek ngarep tok. Ndak ki mana gaya belakang terus barang, gaya depan, gaya lumah. Padahal iki menurut wong kene kan gaya miring. Waqalat nanti ngucap sapa mar'ah inama kunna angin mestine ana sapa kita iku nukta ditekani sapa kita ngelahar ing atase pinggir. Saya tuh lewat pinggir, memasukkan bolanya lewat pinggir biasanya, nggak tahu, nggak pernah dari depan, dari belakang maupun dari tidur terlentang. Fasna mongko agawe sira dalika ing mengkono-mengkono ala harfin. Nesu sing wedok, gak biasa ngono kuwi. Wa ila lamun ora ngalah harfin, kalau kamu nggak melakukannya dari pinggir, makanya dia paling nggak suka kalau perempuan Ansor dulu ditusuk dari belakang nggak mau dia. Wa ila lamun wulan Jamilah. Wa ila lamun ora ya isna fajtanib ni mongko ngedono sira ing ingsun. Aku mau dadi bojomu lek ngono. Nek ora ngono kuwi pegaten aku lek ora kok pinggir. Oke, orang ngerti sensasi ini sih. Syariah kuncoro ai istaharo kuncoro wang tasyaro lan gumelar apa amruhuma perkarane rajulan imro'ah. Akhirnya terkenal itu sampai terbawa di masyarakat ketahuan bahwa waduh, jadi cerita setelah itu cerita dia nggak mau mintanya dari pinggir, nggak mau dari depan, nggak mau dari belakang. Akhirnya apa turunlah ayat. Pabalagha mongko temeka apa dalika mengkono amruha, yaitu memang oleh Allah dibuat skenario kayak gitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Panjala mongko nurunake sapa Allah Gusti Allah azza wa jalla. Nisa hukum utawi bojo wadon sira kabeh iku harsun pegagan. Lakum kadue sira kabeh waktu mongko nekanana sira kabeh alsakum ing pegagan ira. Anasyitum kaya apa karep sapa sira. Ai mubilatin tegese hale madhep wa mutabiratin lan hale mungkur
wa mustarqiyatin lan melumah. Pokoknya bebas, mau gaya apa aja nggak apa-apa, yang penting tidak salah jalan gitu aja. Kalau salah memasukkan nanti nggak gol. Ya. Offset. Iya, offset itu didiskualifikasi. Waduh, daerah. Iya, boleh dari mana, dari sudut boleh, dari sepakan pojok boleh, dari penalti boleh, terserah pokoknya. Ini apa penalti? Dari sayap kiri boleh, sayap kanan boleh. Ini kan farmasinya 442, 443, 443 ini. Ya ini negasi sapa Allah. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono mukbilatin mudbiratin maudi'al waladi ing panggonane anak, maksudnya kayak gitu, baik dari depan, belakang, pinggir, pokoknya gaya apa saja yang penting jalannya bocah, jalannya anak gitu, bukan jalannya apa genjet, kangkung, bukan jalannya hamburger, itu bukan. Iya. Muka dimatul jimai walau alam bisawab. Bener seru.